Oke coy, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki bengine rada petang ya to, dadi rada kelap-kelap piye no. Cahyane iki apik ra genah kaya awan. Dadi bengi-bengi iki mau aku arepe gawe konten judule ngobati jerawat. Iki kotos-kotos iki terakhir sengaja ora tak elake dhisik. Dadeke iki mau aku mari raup arep turu, mari raup. Raup dibersani dhisik. Lah, lek wong jerawatan iku bukane kemayu apa semoge ta apa ya. Kuwi gak oleh dilapi gawe anduk, soalnya anduk ki biasa kan ade mari atus ngono ki gawe nglapi badan kuwi gak apik jare Bu Dokter. Dadeke nggawe tisu sing sekali pakai sing dilapne dilapne terus mari iku gak oleh digawe maneh tisune yo gak oleh gawe nglapi apa-apa. Dadeke sing tak maksud sekali pakai ya wis cuma nerai ngono kok nerai to ning wajah ngono tok terus wis. Diresiki sampai garing gulu-gulune. Wis garing iki diunyet-unyet ya ta. Udah gini sik dikuak. Terus saiki gawe spray. Ora usah tak dudu merek apa ya to. Iki sing jelas iki tukune ning Banyuwangi. Ning desaku ya to. Tak wacane sik kegunaane. Beta water spray berguna untuk menyegarkan kulit wajah. Kandungan moisturizer mencegah kekeringan kulit, diperkaya dengan vitamin C yang berkhasiat untuk membantu mencerahkan kulit. Cara pakai: semprotkan spray pada wajah dengan jarak kurang lebih 10 cm. Dapat digunakan sebelum pemakaian krim, saat kerja, sebelum tidur, dan kapanpun Anda menginginkan kesegaran pada wajah Anda. Data iki isine iki kolagen. Bismillahirrahmanirrahim. Semprotne 10 cm kurang lebih. Crut crut crut. Dadeke ngene iki, remponge wong sing terus aratane ngene. Ben rata. Dadeke ngene iki remponge wong sing apa iku ndek jerawat. Lek bengi iku wajah sitok iki tak kandhani. Wajah sitok iki enek piro mau cuci muka, spray-spray 2, 3, 4. Lali ora di nganu iki mau wong. Lali ora sampai ora dikae toner iki mau. Dadi saurunge iki mau enek toner sik. Kelalen. Saurung disemprot-semprot mau enek toner sik. Ngene iki lek wong duwe jerawat wis rempong. Siji wajah dipakaiani akeh sembarang kalir. Lah adake mari iki ngenteni iki mereke sak lentek iki jenenge serum. Dadake iki mari iki ngenteni karo ngoceh-ngoceh ngenteni rodok garing. Lek wis rodok garing iki nggih serum. Nah, serum iki mau gunane digawe apa? Iki mau sak lentek. Intine kabeh paket sing tak gawe iki mau paket jerawat. Ngono lho coy. Nah, sing rodok garing iki dibuka, spread, ditemplet ning tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Trot. Manil. Ning janggut kurang. Ning irung. Manil. Wes. Wong jerawatan iku wis metu gak enak. Ora metu jenuh. Tapi iki alhamdulillah wajahku wis gak maksudnya ndikane kan meradang kaya apa lak ngarani monyo-monyo. Saiki wis garek dicake ireng-ireng abang-abang. Rai kira kaya ora kaya rai iki. Wis sing kangge sampean ora usah gawe apa lak ngarani. Ora usah kathek nggih krim-krim sing aneh-aneh. Ora usah golek krim sing aneh-aneh, murah engko lek ora Bepom ya malah dadine rusak. Larang lek gak enek Bepome engko ya rusak. Repot dadi wong itu. Kadang lek aku lek kukulen iki pengen dadi wong lanang. Tapi gak kena yo.
Wis iki mau cuci muka terus semprot-semprot asine sareng semprot-semprot mau enek iki toner. Dadi aku lali sisuk bengi neh ae. Dadi tak hitung neh ya tonere tak hitung ae. Cuci muka, toner, semprot-semprot, terus serum. Lah terakhir iki krim malam. Dadake ngenteni ngenteni kira garing sik dikipas-kipas. Ben rada garing. Kok untung Mas iki lek metu ki mbuh isin ora roh ngejak aku koyo ngene iki. Tek ya panggah metu ae. Tapi aku ya ora ngerti isi atine yo. Dadi sebagai wong wedok ya panggah diobati. Lah piye? Ndang terah kaya ngene iki. Lur, mangan pedes barang yo gak patek wani. Mangan kacang yo gak wani. Mangan daging-daging yo gak patek wani. Mangan ndok jo meneh gak wani neh. Rodok garing-garing iki. Iki tak wacane gak usah mereke ya. Besok sama dolane Banyuwangi sampean pukulan sampean tak jak. Saiki gak usah didoni. Bae lagi. Lah yo angel iki macane burek kok ini. Malam ada memastikan khusus dengan kandungan moisturizer membantu menjaga kelembapan kulit, kandungan whitening. Agennya membantu mencerahkan kulit wajah. Rasakan kulit segar pada pagi hari. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kangge wong wedok-wedok sing roh gampang titen to kanan, gampang titen. Model-modele wedak ngono-ngono kuwi. Balekno ya titen. Iki jarake wonge lek gawe kon sithik-sithik ae lur. Dadake adewe lek gawe ya sithik-sithik dadi adewe manut karo doktere aja bergudul sak karepe dhewe. Lek wonge ngomong sithik-sithik ya sithik-sithik, lek wonge ngomong rada akeh ya rada akeh. Aduh iki ngerti apa ya meneh mek lulusan SMA ibarate dadake aduh iki seblak kotak ra ngerti medis apa-apa kono blak kotak wis. Mbuh wis tak ratakne. Iki mau omahku sepi, bengi-bengi. Masih jaga bengi. Bojoku iku megawe ning security. Dadi sip-sipan, lek awan ya awan, lek kadung bengi ya bengi. Lah wis. Iki marine asine sing anak meneh iku sing jenenge dek 01. Dek ki artine apa aku ya ora ngerti. Intine ngombe gur didul-dul tok. Jenenge obat dek iki memang. Iku mau sing tahap terakhir. Dadine iki ya wis lek ku ngarani ya wis romit ya wis romit ya wis ruwet blimet mleketet kok entut ngono kuwi. Ora diobati iki yo gilani, diobati kudune sabar, surabar, markibar-kibar. Wis jan. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Dadake wis ngono moyo lur, dadi obat-obate jerawat mau sijine menghindari makanan-makanan yang berminyak dan berlemak dan berpedas-pedasan. Dadake kudu rutin cuci muka, pokoknya jaga kebersihan wis ngono ae wis. Iki deritane wong apa ngarane? Pejuang bahasa Indonesiane pejuang akne. Akne iki bahasa kedokterane nggenah iki jerawat ngono lho. Jareke tapi. Ya wis lur iki aku ngoceh wis bengi ya to, wis arep turu arep mapan turu wis salam der ya to. Muga selamat sehat ra ono apa-apa nek dile-dile nek bencana. Mugalah ning omahmu karo ning omahku ning omah jenengan kalian griyane kula mboten enten napa-napa. Sehat walafiat Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.